Dewi Dul. Apa to, Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup ae, jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho, butuhanmu apa kondo aku. Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to, Dimindul? Dalem, Pak No. Oke. Aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to, Pak No? Alah, senenganmu kae biasane kene, Dimindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangkai iki piye to iki? Sampeyan jane piye to, Pak No? Ora, sing- Kowe lambemu sing penak no, Pak No. Sebujur bangkai kuwi mayit lho, Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangkai kok mesra, mesra kondi? Ngono gak ngono siksa kubur. Eh, tentene kowe dah. Aku ora ngatasi ya, dah. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe? Aku nio. Kowe ya digdaya to kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pano. Pano. Aku kok kadoan ya, Mas? Eh, Dik Windul. Kangen. Pak No. Nanti wonge. Oh, Windul PC saiki. Iso bablas. Nek karo kowe kok enak. Piye to ngene lho kowe dadi Pano kok gak iso to? Bae sampean kok kono. Oh ya. Ngono. Cek lauk pauk lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih. Nah, Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalih jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriko. Nggih. Genep setahun taun iki. Nggih. Panggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kalih jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe akeh kanca kekancan, lek akeh insyaallah mangke berkah barokah, rejeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu. Nggih. Ning jenengan kuncara teng daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Mas. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani ngoten niku. Boten. Lah, Kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyebutke dalangan wayang niku ketinggal Oh, nggih. sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom no lho Jek nom, Mas. nggih. Istilah. Jenengan tasik nom. Nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas, ndang ngomong, ndang ngomong. Wah, aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas, nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sapa to ke dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak apa-apa, kepenak. kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude Mas. Lah piye Yo to? ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang, lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, engko lek sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Piye? Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Kula gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Oh, iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf, Bagus, jenengan nggih. niku kok saged dalan awit usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecilik Mas kula niku. Awit alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awit SD napa TK tesikan? Umur 3 tahun pun seneng wayang nek 3 tahun pun remen kalih wayang. Nggih, le ajar nembe SMP. Ajar. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun temurun saking Wong tir. Soale niku keturunan nggih Pak. Nggih. Tir. Faktor dados tir. Faktor dados sewengi tir ae gitu. Wong ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ini kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, aku. omonganmu kok iso. Sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuloh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten pripun-pripun nggih. Enten apa? Napane? Napane? Ndak. Iki piye to, Dok? Aduh. Aku no Iki. takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane Lah, niku nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih to? mumet kula, Pun mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih Heeh. kula. Kula Oh. ngadene iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun, apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to, Dok. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ora? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mintul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku niku. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede niku. Benten Bu. Mboten, Bang. Niki mboten Ah ngono mintul. kok jarene ndeloki TikToke. Ha. Berarti ya dereng ndelok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-unggluk ngono. Lah niku niku. Ah niku niku. Lah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintul nuli ra enek. Iso. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Ingkang putra inggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok iso Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. Nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan. Raihan Saputra. Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe Nggih. dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Rehan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire pripun? Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammate apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus Mas. Mas teh jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenengo Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine, enten Napa niku? sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu, Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno komet. Komet. Niku Mbako sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno komet. Komet. Lho ngono, dadi wong Berarti- aja sampe lali sejarah. Pancene wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Heeh. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok. Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putih nek jenakno Cina. Perkara bapake Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Iya. Iya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya enek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake. Ora. Apa to? Iki ape ra genah bocah iki Mas ya. Sik, aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul oli. Hi iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu. Bakul apel, Pak'e. Bapake bakul apel, ibuke bakul Oli. Duwe anak Teguh. Kok gak pas purwokantine Lah to. kok nek pengen ngerti Waduh. jelase mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karepe piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to to. Oh, ora melok duwe anak kok. Jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungakne marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas to. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged dingge donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. jahe, kencur, temulawak, nggih. Sere. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi pundi to? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu Bapak. Sing ndi Urung ngerti piyantune kok wis teko kencur teko. Kaya sik to. Aja ngisin-ngisine Pak aku lho Ulum kowe lho iki. sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piyantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku rung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel niki sunat niku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. pun gantos. Nggih. Nggih, nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho menika. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metuki aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Eh jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum. Heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terus ora pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luwih-luwih. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok punapi Lah, apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, ngoten. Punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Ah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? Segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa? Dadi penapi lah kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf kok, Mas. Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mlethek ki matane. Matane dhewe kuwi. Seke. Oh, ki Kunir berarti tekun tekun mboten gadah mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur kunir. Kunir. Jahe. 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 Jahe ta? Iya termasuk empon-empon ta, Ta? Empon-empon niku sae. Heeh. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal Jaya usahane. Nggih. Lho, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyun sewu, dana rasa dana weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba, ayo coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temu lawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to jane. Burung temu lawak. Empon-empon salajengipun temu lawak, Mas. Nggih. Temu lawak. Punapi ingkang dados merdosipun. Punapa? Nah, Temu merdos. lawak, temu niku pun ngarani petuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek mau rak kunir mau rak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun ir, iri, ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono to Nggih, mestine. nggih. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok so? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontone full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ora ro malah kowe takon aku gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran, Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah, remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantuk napa dereng, Bu? Wong ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye sampeyan? Lah iya kok ngeloni sampean teko ndi-ndi? Malah teko ndi-ndi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur-mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rejeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, didongakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing mboten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas sih, tumbas sih. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas sih apa gak nganggo duit? Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas Lah maksudnya? jere ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Yo. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi goleki awakmu, Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing tinggi. Ora nek sing tinggi Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih. So, lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. Ya iya lho urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra duwe isin ki pegawe banke. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah tagih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin ta? Ora duwe isin kuwi. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Lambemu kowe. Koclok kok bangga. Ana lho ndang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Ya niki jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane putih Mas. Gunung Kidul. Gunung Kidul ku kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas. Kula. Nggih kok. Kok tak eling? Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. Nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum Oh, kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Mintul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh, iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye Ah ya? umume ya ngono. Jack 12. Wah, penak. Nggih nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini sini. Tak panggil artis yang berikut ini coba. Begitu partisipasi sedaya. Ingkang salajeng putra presiden ingkang ingkang ayo ingkang oh Ngerti ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, tul. Hei, Aku cekaos malahan kowe. lah kowe nyeluk Mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye wong sing dinteni kuwi ya? Yuk kita sambut artis yang satu ini, Joe. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tesih Joko, Mbak. Nggih. Lambemu lho. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku ya pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartose jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. ketok ayu lho sampean. Oh terima kasih. Mboten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Lah, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kalih mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jogja saja. Walah, perjalanan Kamu lupa toh? Ya lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Injih monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh to. Lho. Yo wong to kok. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan Yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Mbun tepang kalih dalange napa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong, brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu, Nggih. perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Kak, salaman aja, Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Mintul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Kenapa? Aku ora gergene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Eh? Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, empake ngene. Wuk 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 wuk. Ngeten lho, santen. Oh, iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karang ini? Dung deng deng dung deng. Sampun jekar saking sasaroma wiwahan serat mojo. Wah nek dosa mukane ki piye? Nah, Saya saged lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya Nganten wedoke budhek kowe jane. Lho. Kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik, Aku gak mlaku. dituntun. Eh, kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? Saya saged lampahipun. Kula wakili ya, Mas. Nggih. Eh, nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih temanten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. tak cepote kerisku ndak. Walah kerise ucul. Sampun monggo dipun rahabi. Sik, eh, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Lho, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gedhi lho, Mas. Ngandel ora? Oh. Ora mesti. Eh? Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Lho, iya. Iki? Iya. Oh, so tipe. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha ado omahe. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku ak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan kowe iki. Ora. Aku wis pantes wereng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibarate kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Anu, Mas. Leh, Lah aku diwik-wik lho. Eh? Diwik-wik. Oh, ora nyangka, ora ngira. Pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Eh, ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampean wong lanang tas ngono lho. Iki wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene lho, Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Yo. Aku cedak kene malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi apa iki? Kono bang, mbok aja kesusu, ben kono kesresik. Kaya Mas kuncine Mas, enak ora iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gile model. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Lah nyapa, Mas? Kalah weton. Lah nyapa? Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Yen akhire ati iki sing diremuk. Melek. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gaduh. Dodok. Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas, kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iya. Pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dik Mintun janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Kalau Mas. aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh rek. Dik Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dik Mintul. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagaikan kumbang yang akan ngentup kamu, Dik Mintul. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatine beyuk. Iya ta? Lho ibarat ya ora masalah toh, Mas. Oh, ibarat. Dik Mintul sayang. Iya, Mas Dodoku. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dik Mintul sayang. Iya, sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah? Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ayo kowe tak wedoni nabrak wit bongko kowe. Aduh ae. Balik aku terus to, Mas. Jane iki apa lho kok sok? Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Kok Ya, Mbak nyanyi sih, Mbak. Aku dintai duet, duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang, Mas. Iya. Ayang, Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Cak Dodo. Asik. Iya. Tengasane ati kang nandang sengiting liyan hanyang aku kuwi Yo. aku katresnan. Mas wong ayu tak jaluk aja elek katresnan pancene tresno iki akeh pancoban. Ayo yo. Ayo, Dik Mintul. Arep kemekang ngendi katresnan yen to aku sliramu rati lakoni. Kenatian donya ra iso nampa bakal tak coba yen turu kapisan ringkang kuwasa. Kang Mas kowe sing sayang ra aku kudu kelangan. Mas Musti kandheng. Ya seneng aku. Aku yo iya. Ayo, ayo. Anjung Laras. Ayo dong. Goyang sing mentul. Ya ya dong Mas. Ayo yo. Ya. Wasik. Hoi. Hoi Mas. Pun. Sampun to Pak. Alah, pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dangdut, pop ngoten niku sae. Ya nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa iya. Coba ini nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Ya bisa, aku kan lama di Cibubur. Iya, gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Eh? Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada Tak totno kok terus blenggar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten pamundutan. Mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu Mas kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten Pripun niki? pamundutan apa, Mas? Enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no. Napa-napa. Kedahe ngoten dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Sidedang padha rata. Sidedang padha rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur pepeling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkate pamburan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Kanjeng Mas kumandhang wayahe sembahyang. Netepi wajib dawuhe Pangeran. Salat dadi cagake agama. Limang wektu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing tumaninah. Luwih sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar. Salat sayang dingatoke tindak mungkar. Maghrib lan Isya jawabe. Prayoga nititake Nyawang apa kok ora fokus. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela. Sabar lan tawakal tansah sing kuwasa. Yen kepengin besok pulang. Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeling. Pepeling. Mas Pepeling. Yusuf, Dalem, Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki sing tenggene YouTube Poko channel menika to. Ah, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Genjik sapa kok genjik? Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dewi Dul. Dewi Dul. Dewi Dul. Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup ae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho, butuhanmu apa kondo aku. Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No, Pak kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono, woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, eh? Ketoke ngalah tapi menang. Ngono ya. Ayo terus terang. Iya, Dik Mindul, dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangke. Duh, Lagu cinta kok sebujur Lah, bangke iya. iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing- Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayit lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi? Ngono gak ngono siksa kubur. Eh, genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dah. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya digdaya to kendel to. Digdaya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mintul nyeluk Pak No. Pak No. Ngono Aku kok kadoan ya, Mas? Sampeyan kok kono, Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo coba, Mbak. Kowe kok kono lho. Eh? Ngene. Iya no. Ya ya. Iya, Dek. Pak No. Eh, Dik Mindul. Kangen. Pak No. Nanti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Iso bablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to. Mbak sampeyan kok kono. Oh iya. Ngene lho. Lah Ya, Dek. Pak Ndut to jane. Kowe lo met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enek. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya, Coba ya. Coba. Iya. Mas. Mas. Pak No. Eh, Dik Mindul. Ya, diomong. Bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Gak. Iso dalange iso. Oh, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo lora loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah Iya. setunggal. Ingkang sinten, Loro Mas? kok. Hah? Roro apa? Loro wis. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku no ndi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Mbok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang sal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku, Adik. Apa kuwi? Kono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo, Dik, sini, Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene mbok celuk, Dik? Ojo aduh. Nglangkai tape kengko kecot tape ning ngono. Wis kecut to. Oh iya. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan duwe anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Ngece pancene. Kok sesuk gedhe dhewe. Apane? Yo anake dadak. Kok Ora tau gedhe no ketoke. Lah iya masalahnya kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weh yo untune iso mlethek. Kok untu kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser kok bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora usah dibahas. Ya ro. Lagune Roh. Ayo ayo. Mas, besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting aja dadah ya. Ke luar negeri ya? Olah aja wong teko pare bingung kok. Lah kemana? Sing sampe. Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya, Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresnani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas hei. Itu tempat Jangan apaan, di situ. Mas? Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas, kita Ya pesawat besok kemana? terbang. Oh, kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja, kita cari sarapan, paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo yo nila kita. Ora romantis. Iya, Mas. Kalau kita nanti makan malamnya dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya. Sayang. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane wis ora rasa rena-rena. Apa jalukane kono? Lah anggere nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Glegek piye to? Sayangku Mindul. Iya, Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Aduh Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil seporot mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, Aku sayang. nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang kok. mesra loh, kita Nanti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Nanti, oh iya, nanti kita pre-wedding ya dadi jumbat. Hei, Kita bojomu masih mbok ya. Ayo, keluargane sapa iki? bojomu mbok aku. Mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jojo, Dalem. aku iri kok itu dam truk besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu sudah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Kebakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Iki aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Ah, Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le. Ayo le. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah, repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan lho. cilik-cilik lho. Dek Mintul sayang. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan, nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, Kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. Seneng lek bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene piye? Untuke Berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? Kita pos kamling. Pos Ah, kamling. lah duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita orang mampu, Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Lah dia apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer kuwi. Iya wis ngelu. Ya Mas ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendol omahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Nyapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi ra ndek gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan to, Mas. Paketan piye? Ayo, kepala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Lho, lho, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ, itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Wani kowe ngene iki. Apa tarik tabang? Duh, kok tarik tambang piye tuh? Mbak anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba coba Aku coba. belum jelas. Aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri modele. Bela diri piye? Anu dansa. Lah ya diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekrek yo dansa, wer. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh aduh. Aduh aduh aduh. Aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to kuwi? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh balik. Kok iso dosane akeh. Tambemu wabut, tambemu kowe. Ayo mbok jajali wekmu piye. Enak men kowe. Ayo nyanyi ta. Ayo ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari, Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kuwi iki wong semene iki klebu aku. Kok korbane niki? Heeh. Alah kowe korban kepiro, Met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Dadi krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu kon nedho. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telek ya. Dilat. Gak romantis. Bener Mas. Kena telek ya. Dilat. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekak cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Iya, itu kan keluarga telek sayang. Lho katane dikon dilat telek kok oke. Kok mewakili gitu. Ah, keluarga telek kamu. Telek oh telek teles dah. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Oh, Kak, ayo. Lho, bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Gak apa-apa aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama ngene-ngenean. Napa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? niki? Ansor Laras. Ansor Laras. Yuk. Coba. Oh. Goyang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lami hambabar wewangi semi harong kembange melati dasar mulane dadari wong rumaksana sasatap ring kartika katya. Luar biasa. Jogja Solo. Raja Puspita Indra Hanjang Kapi Trisna. Kembang suci yang semi sajroning sepi caramu emadani saratri dadya kembange ati nengat kula midari tanpa wangenan. Aku nembus barang kabahagiaan manis sinar rasa tresna kang sejati pagi lestari kang kembang suci yang semi sajroning sepi kayamu emadani saratri dadya kembange ati nengen kelon midari tanpa wangenan. Oh. Oh. Ansor Laras luar biasa. Nggih, terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Sapa kok Penny? Mbak Penny, Mbak. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy? Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun, Mas? Nawala Mas Dok. Nah, Nggih, monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kae? Mboten napa-napa. Wis suaramu kok malah gedhi, Met. Ah, ketularan Pak No. Iya. Ya. Apa nih, Wong? Napa pamundutane, Mas? Gubuk asmara. Gubuk Gubuk Asmara. Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mawon. Aku. Oh Iya. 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 Bisa enggak? Enggak bisa pulang. Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Eh? Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian Mbak, Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba, coba. Dites aja Ya, nggak masalah. coba, iya. Ya, Met ya. Iki. Iya. Coba. Ya, Met ya. Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuan. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik Mas yo. Urung. Urung to. Go ngidul. Kowe iki lek nyeluk nek gak enak men to. Ae kono ya buat bet kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komek. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ora kuat nanti kene. Aku ora kuat. Piye to, Mang piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ngene-ngene lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa Mas kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing didemek kecamatan ya. Mbah genteni Mbah. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oke Iya. boleh Mas. Nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang dadi Iya. mungkin anu mungkin botak ban cinde ban cilatang dibedak-bedakno. Iya. Monggo sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke Mbak Bella. Mbak Oh, Bella, nggih. Mbak Bella Mbak Bella ngaku. kok Meruh, meruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Ansor ya Rasul. Cek cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmoro Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella kamu. Bila. Mbak Bella. Beda, Mas. Iya. Suaranya kaya Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Ramari. Wasu ya Mas. Lho, kok asu piye to? Apik. Mau apik. Sesuk rabi lho. Aku timbang nganggur. Mbak. Gubuk Asmoro permintaan dari Bapak Bapak sinten? saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Sugiono. Nggih, Pak Waris Sugiono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya, Oke. dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkar nyingkur. Ampun lenggah Mas, nggone Lah kok entek. do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Iya. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh tremos kono. Nggone entek Mas. Lah ini kan trimo sing lho. Kono genset e. Mriki lho ngrencangi kula. Wis, iki upama ning alam donya ora enek wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya, antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Ha loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh, monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri dadi. Go Mbak, go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan Mas. Heeh Mas. Lingsem yen kemutan. Gini ya apik ya Mas. Kula ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. Nggih pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih, nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan ing gubuk Dandan. asmara. Dalang dandan. Kok nek masang kusen mengkin. Kok tak tok gak roh. Nyegongi ya Lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak dak Oh dak. dak. iya. Dalang ki nek tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Luwe becik patek gak gitu. Eh. Sopo? Iya. Sakniki. Sesuk. Tanggapane saiki kok. Iya, mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk gawe biyen tak golek ning cagak bak tulisan werna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo mendung tresno tanpa bantal tanpa kuasa betapa asmara gubuk gawe nyimpen ati wiwit biyen tumeka saiki gubuk gawe kebak cerita wayah wengi nganti gak ketrino sedetan sakjroning ati datan luntur saya merati aku kowe Monggo. dadi garwa merga lere ning gubuk asmara. Cak Kemet. Wah. Komet. Asteroid. Ala iyo enak. Kota pote. Lo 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 lo. Gubuk. Kono tok wis. Nggih. Kepen ngomong berat badan ngono ta. Abot kabeh. Selehne. Apa nih? Nek abot diselehne. Jenengan Kono. diselehne. Nah aku kan enteng. Oh enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak Apa? piye? Apa? Gajih kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Ah, kayak jenenge son. Kayari sing wong lemu glimbyur-glimbyur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak kuwi mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske ngono kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske Mbak. Cedatan sajroning ati. Tan luntur. Aku kowe dadi garwa Mas. Lereng kasara. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, Mbak matur Bella. sembah nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih Mas. Nggih Mas Tok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mbak Mintul? Mintul. Iya. Sampeyan ketok kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono lho, Lah ora Mbak. piye-piye nek aku. Ah, berarti nek ora piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf ki? Hei, so. So, eh. Jebakanmu berhasil. Ah, inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak kok. Ya Pak Windu. Tombo ngantuk, tombo ngantuk. Ayo. Anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mintul. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Pak, Mas. Mas. Met. Ya. Dituntun Mas. Oh nggih, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Oh, silo. Paningale nggih nyuwun sewu. Heeh, coba. Nah. Ya, Des. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten napa nggih? Dinambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya iki tidak tau. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Bro. Merem berarti mboten ketingal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Ah, dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah alah alah ayang Mintul. Sakno. Beh aku jan nek ngok arep nyapa to kok ngarep. Oh, yo ngerti ya. Cok sisan kok. Oh, Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh, walah tok. Ora tenan kok so. Ora ngerti. Walah tol mintul ayu mujan ngedap-ngedapi. Wis sampane kaya roro ae ayumu Lho aku ngedapi. Aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Noh jan mirasa. Sampeyan nek nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Oh enten dicolok. colokane. Oh nggih nggih nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tek aneh bingung aku. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Ah tangane, ah. Alah wong kleru. Ah wong kleru radio kom kok. Oh, Golek kesempatan. namanya siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman, Mas. Ah wong koyo ngene kok tangane Mintul ya apa telek apa. Kowe engko tak tutuk karo tak Ngerti kethok. Kok ngerti? Wong kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya Mintul. Kok rono-rono ya. Aja dikerjai sakne. Ndak kaki dasare apa dipateni. Ndang. Ah kaya ngene kok Mintul lho. Duh. Maksud iki aku wis ngerti. Aku kok gemes aku. Aku arep mentol aku. Wah, lagi lungguh lungguh lungguh. Kowe ketok ya mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya. Wis Iki kudu diaturin apa? Nembang apa Mas Nana? Bang, Mas Mbak Nanang. Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Enggak. Harus mau Oh ya. iya, mau. Ah. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Oh, iya. Asmara. Penak lho lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae, ndak perlu sing ngongel-ongel. Iki nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Mas Nanang ki nek cedhak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak pas ndak masalah. Eh, isor ki sentolop. Oh, nah, Center, center. Nanti aja tak DM apa to meripat ngisor, engko tak DM. Mas, itu kacamatanya tembus pandang tuh, Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Wong ngaten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang, Berarti nembang. duet apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Mas. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Dik Mintul. Aku wong bagus. Ah, harus saya Mbak. La la le. Wah, diwarai yo, Mas. Ya nadanya segitu. Wong bagus. Antep no rasa atimu tresnaku teles jroning kalbu. Masih bersama Ansor Laras ada Dek Mintul. Tarik masih. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima Nggih, kasih Mas Dek Nanang. Mintul sayangku. Iya, Mas, makasih. Wah, aku mencintaimu, Dek Mintul. I love you too, Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Lho, dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal-dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapres neleng. Ora tek, ora. Pun nggih niki jensete badhe dipateni. Ah, jenset. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak kula menika terke nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Nyatane suarane ya kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terus protes. Yo wong Iki jeneng kono arep yo nanti ngerti. tak terus nanti gak ngerti ta? WC. Heeh, nggih. Balik ke nggone mau. Cil, cil, cil. Heeh. Ingkang baku Mbak Mintul teng mriki kula lan panjenengan namung saged derek dedonga kagem ingkang ngamengku gati Bapak Ulum mugi-mugi sakbadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebihke saking sambikala cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono kok aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Amin. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le liburan? Urung iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terose rencana ngantos sak jeglek listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyone mawon. Ayo nanjake pesinden kok ya Mas. Ayo. Sinten malih, sinten malih. Iya. Ayo Vi, ngadeg Vi. Nah, Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Mas? Coba sik ndi? Via telepon kena, via seluler. Sing pundi? Sing kang pundi, Mas? Eh, Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sakit kepala tong putra kalangan saja putra barabaya oh baca nonton Via Alvia ya. Kepala pusing. Minum. Iya. Bandrek. Oh iya. Weh, iki cocok iki, Mas. Pripun, Mas? Cocok gandengane Komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki lek ora tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia, Mas. Ya iya no. Kalau situ? Ya itu selingkuh tiada akhir. Sampean selingkuh, Mas? Kok judes ngono to, Met iki? Lah sing gelem sapa to kok ya. Dik, Dik Via ya. Iya. Heeh. Pidalem saking pundi? Pathuk. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Pundi-pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku pathuke kering napa basah? Kuwi batuk. Batuk, Mas. Batuk. Oh iya. Pathuk ki sing kene pathuk. Iya. Batuk. Nanti maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? Ayo. Kabeh ijo, Mas. Lah ya ijo kok apik. Pengen-pengen tak pecok-pecok Mas iki, Mas. Dik Via, Nggih. badhe ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembange? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan Wis entek ngopo kowe? Bebas berarti los. Kembang Rawe, Mas. Wah. Ha iki lho gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari Kembang Rawe kok iki mesti sambel kemangi. Iya. Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? Ya, los. Kan nggak ada permintaan. Enek. Liyane Ora enek permintaane liyane Kembang Rawe ngono maksudnya. Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ah. Oke aja. Mas. Setuju nggih jenengan Oh, nggih? Ojo. Aku sih yes. Ojo. Yes, wis 2 lawan 1. Sik to sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean nek iki bersyukur enek wong Lah, wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tak lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasanya pripun? Wah. Sampeyan apa bar ditolak to ya? Ora kok bar ditolak. Ora cen aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki rak kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Lah iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sike ah. Kono sike, Mas. Kono sik ah. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? Aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol nek kuwi pol. Pol, wis ae Pol aja wis dibantah. teko Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu-melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srik no. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora? Ora ya. ACC. Rasa ya. Ah. Kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten Kembang Rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi kowe njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Eh, Ki sinden. balekno. Sinden po Eh, sing konter. sing njaluk udu aku. Aku Sapa? gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndidit ya wis. Ya aja Kembang Rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoke Mbang Rawe, monggo. Piye to sinden kok meksa ya? Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain Kembang Rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok Komet ya. ngeyel banget to? Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlaku kek bokonge nyemul ngene. Ya, Ndoke wah iki. Ndoki apa kira babak. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum ngersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan napa? Nikole Nikole. Endi to? Nikole padosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Mbak ya gak eruh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas. Oh, nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku kok jambu kali alas, cocok nggih. cocok. Alah. Wis ora iso piye-piye aku nek ngene. Iki pomo tenan gandeng aku no walah lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lah ya jan wis gajih tok to. Ah, apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pomo aku. Hah? Bukake bakso karo Alah Cak urung Komet. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso adek. Rawon. Oh, rawon. Kowe elok. Eh, enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Lho, lho. Terus tak angkate aku. Eh gak. Iku aja gawe masalah, Met. Kuwi ngono ngerti apa sing WA? Tagihan Shopee. Ora ya, Mas, ngopo? Oh nek kowe perngat-pernguti persis iki lho kae iki lho. Tumpukane lho. Ya ora apa-apa to, lembuk to. Iya. Sampun. Wis gak linggo kono. Iya. Cake sampean nek karo iki kok semio-mio ngono to, Mas. Oh kono ya semio-mio ro aku kok. Apa biyen tau ndek masalah sampean? Hah? Lek enek masalah diomong sing penak, aja terus ning dhuwur panggung sampean kaya mengkene. Ora penak nek kuwi. Nggih, wonten pamundutan mau jambu alas sampun dipinangkani Iya. nggih, Mas. Ayo Mbak Mintul apa geden sinden Mbak Mintul sinden Mbak Mintul sinden. Oke. Perkara tembange apa ku ki Terus pamundutane sampai wis jam entek. piro, Mas? Oh iya. Sekitar jamilah sampai ning isore jambu sampai jambu kabeh ora masalah. Kuwi jam apa? Ya sekitar 3:30 engko dadi. Setengah prapat ki apa? Ya pun tancep kayon wayange pun rampung kok. Ayo Mbak, Mbak Mindul yo. Ayo. Siap. Ya, ada siapa dia artis yang berikut ini asli kelahiran dari kota Kediri. Ada si cantik Min Miroso. Miroso Mindul. Jeruk kere tadode manis rasane. Oi. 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 Nyapa yo penake, Mas? Lah. Nyapa ya? Lah sing saiki sing hit-hit saiki napa ayo ngono to, Mbak? Apa ya sing lagi spiral ngono? Viral kok Oh, spirale viral. kados napa lho jenengan kok iso. Lagunya ada request. Oh, kencing manis itu ya? Waduh. Ora ngono. Tapi ya, Kencing batu. itu penyakit. Betul. Iya. Stay tune. Boleh? Apa Lalu jadinya? laporan Mas Yusuf jalurnya sisa-sisa cinta. Apa? Apa sidane apa, Mbak? Iya. Dhuwur banget kuwi nek digarap gamelan sedaya. Ora masalah. Bisa kita gayung. Kita bisa menek, iya toh, Mas? Dikira pelem mangga. Iya. Grigis ya. Boleh. Oke, langsung saja kita kasih yang berikut ini, Cok. Grigis apa Grajagan Banyuwangi? Kuwi ya padha-padha le Banyuwangi Oh, kuwi. padha, Mas. Padha. Iya. Ah kuwi Banyuwangi sing sisan tos Banyuwangi. Oh iya. Wonten. Eh? Ayo kuwi Grajagan Banyuwangi kuwi. Ah, nggih. Sampean teng mriki sing Oke. pripun? Barang, Mas. Aku lemanut. Oh iya. Saya perempuan yang pemanut. Oh, pemanut. Baik. Pasrah. Baik. Dikasih ada Pip pip pip. Anjir wonten pamundutan mriki sama sampun. Sampun. Menika nglajengaken lakon. Oh iya. Wong dibagi wektune iki ya men Iya men rata apadha adile ya Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun Mas Dodok kalih Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya lepate nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami. Iya. Semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang saged. Nggih, Mbak Mendul sami-sami. Lho urung kok sami-sami. Wis cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tak dereke ya Mak ya. Iya. Kripik gedang kripik telo. Apa? Padha-padha le jajanan pasar. Weh. Sithedang padha rata kok kowe iki ora. Iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Kirim pati kasih Mak. Iya. Khususan nglaruhi.